Kawilujengan saking Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kajiwa kasaringan dhumateng panjenengan sadaya kawasan kula ora sagung tuwiti. Ingkang kinurmatan Kepala BKKBN Dr. Honoris Causa Hasto Wardoyo SPOG, ingkang winantu ing pakurmatan DPR RI, anggota DPR RI Komisi 9 Dr. Haji Edi Wuryanto, Sarjana Keperawatan, Magister Keperawatan. Kemenang Pusat Dr. Haji Agus Suryo Suripto, SAG MH, ingkang tansah winantu ing Sukong Basuki. Deputi Advokasi, Pergerakan dan Informasi BKKBN Dr. Andes Soekaryo Teguh Santoso, Magister Pendidikan. Kepala Bupati Blora Haji Arif Rohman SIPM SI Delasan Garwo. Wakil Bupati Ibu Tri Yuli Setiawati STMM. Kepala BPOM Provinsi Jawa Tengah utawi ingkang hanyulihi Delasan Sadoyo tamu undangan ingkang tansah winantu ingkang bahagia. Sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken kangge raos syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun mbabar sakadaing kanikmatan katitik wonten ing kalodhangan dinten menika dinten Setu 19 Mei warsa 2022 mapan wonten ing pendopo rumah dinas Bupati Blora saperlu sesarengan hanya sreni toto coro kegiatan sosialisasi dan komunikasi, informasi dan edukasi Bangga Kencana Mitra Kerja. Sosialisasi utawi nepangaken menika saged lumantar samukawis. Salah satunggalipun inggih menika lumantar ringgit wacoca. Mugi wonten keparingipun Bapak Ibu wonten ing kaundangan menika wayang boten namung minangka tontonan ananging ugi tontonan samangke badhe kababar dening dalam Kanjeng Raden Tumenggung Haji Budiman Pangreksa Pondoworo MT kanthi lakon Semar Brasto Santi. Hamurwakani tata cara menika sumangga kalajengaken asrah tinampi tokoh wayang awujud Semar katur dumateng dalem saged samapta ing diri. Mugi wonten keparingipun ingkang kinurmatan Dr. Hasto Hardoyo hamasrahaken ringgit arupi tokoh wayang. Wonten inggil menapa wonten ngandhap kemawon Bapak, monggo wonten inggil di atas Bapak Pak Edi Wuryanto monggo untuk mendampingi. Wayang akan diberikan oleh Pak Edi Wur kepada Pak Hasto. Kemudian dari Pak Hasto akan diserahkan pada dipun tampi dening ingkang galah. Tokoh Semar jadikanipun menika tokoh katur Pak Hasto. Awet sampun nganungani Bapak Ibu. Pilih tokoh Semar menika sang pamomong nggih. Sumangga Bapak kapasrahaken dumateng dalang. Mugi wonten keparingipun semeni sawetawis tasih jumeneng Bapak Bupati dipun ampeni Deputi Advokasi. Kami silakan untuk ke depan foto bersama. Ibu Wakil Bupati silakan.
menika samangke ingkang dados lakon ing pagelaran ringgit wacocal ringkes awet samangke Bapak Ibu langkung kirang langkung sedasa menit kemawon. Kemudian Bapak Ibu Pak Hasto mugi wonten keparingipun tasih jumeneng Bapak tamu berkahi miwiti pagelaran ringgit wacocal enjing menika. Bapak Hasto badhe paring berkah jenengan nggih Bapak. Semoga wilahe kami kena masuk kena musik waktu yang pondok kami sisaning busono-sono sini pun lang biroko estus tantur lampai buddha jinantur tutur katrotat mendiang kalaben formatio Pinur sikon ku prameng uskuro dia tumungeng jaman purwo hanggung panggeng panggung pamurweng koto nagari pundito yang negari ingkang panjang kunjung pasir amker loh jinawi panjang ateges bawa kunjung mengkurake gunung pasir ngadepake samudra ora kaya negari loro yang terkenal luar biasa sinten ingkang pinuju lenggah wonten ing Setinggil Binaturata negari loro Prabu Arif Prabu Arif Bupati Blora Satrio gagah piteksa ora tegas tapak paling pandai sisaning gurita satu moro satu nabi-nabian dewa moro lain. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bali yang
kang ibu bapak hajur markome Gusti Sabab mikirake generasi penerus awake dhewe kuwi generasi kang bempel ya ing generasi ing bluro utamane Nuswantara ngene kuwi kaya ngopo nek nom-noman padha nikah sadurunge umure dewasa kadadane ana saperangan kang lairake bayi kang gagal tumbuh ditambah yen isih durung dewasa perekonomian uga kurang mapan satemah anggone mari asupan pangan ya sarwa kecingrangan utawa kurang gizi satemah kamangka menawa bocah bayi kuwi kurang gizi ndadekake bocah mau stunting stunting iki apa Pak? Oleh iki stunting kuwi bakal dijlentrehke karo pakare ya kuwi Bapak Kepala BKKBN Pusat Bapak Dr. Hasto Kriswardoyo. Sugeng Dr. Hasto tepuk tangan kagem Bapak Hasto. Mula melu dicara iki nganti paripurna ya Boli. Ya Pak. Banjur jare ngaku langkung. Aku entuk wong siting Jawata menawa Semar kudu bisa ngrasta angka santing. Ingkang kabempel kene kuwi. Syarat sarana Semar kudu ngambil pusaka kadewatan ya kuwi pelem pertangga jiwa. Jambu diponirmawa kang dadi daharane para dewa. Ditambah siji meneh ya kuwi godhong kelon. Kang mongko pusaka mau mapane ing kahyangan mula Bagong Petruk dina iki tak kongkon munggah ing kahyangan temoni Bathara Guru saperlu ngambil pusaka wujine kembang jambu diponirmawa pelem pertangga jiwa kanggo syarat sarana brasta santing ingkang bener kene dole ya Pak akhlak Buddha bener iki Pak Wonten dawuh
ya mau kok jare Riyanto aja rame. Lah jare aku kok kita. Berarti aku nek munggah ning kayangan jenengku ganti kita. Ya ora tetep Bagong. Ning celuk-celukane nyebut kowe iki kita. Bagong. Kita aja gawe gawe ngawur. Mengko ndak kita ono wal ayo wae. Petro dalem bulet. Ono migati apa dene kita swan. Apa saka karsane pribadi. Apa pancen diutus dening wong tuamu Kakang Ismaya. Nggih. Menawi lepat diagung sami keparing aturaken tebah sitis pul dina apa. Apuran to dewe wonten lepat kula ingkang Suraya. Ya Petro kaya ora dadi nopo. Sembah pun duka pangko kalih. Oleh napa ulun? Soal kula wonten ing kayunan menika saiki boten pikajeng kula piyambak. Namung kula menika dipun utus kalian Bapak Semar. Nggih, Kyai Nayantaka ya Sang Ismaya. Dene wigatosing boten sanes kajawi kula. Dikengken Bapak Semar lu ngampil pusaka kadewatan wujute kembang jambu diponirmala. Kembang tangga jiwa saha godhong kelor kangge syarat sawanggipun Bapak Brasta angka santing ing karang kadempel menika ulun. Yo Petro, aku uga salujuk Petro. Becik banget kuwi Petro. Menawa Kyai Nayantaka gelem gumregah gumregut ngewangi para kunggawa praja. Bareng-bareng wiwit rakyat cilik-cilik nganti pejabat kaya ing Kabupaten Ndoro kene tepuk tangan Kabupaten Ndoro. Bebarengan Brasta santing. Sebab menawa ora kabrasta bakal saya akeh masyarakat kang kerdil. Perkembangane otak saya bodho satemah generasi muda, generasi bangsa saya ora kuat anggone mangun negara Nuswantara. Kula Petro enten ana sawetara ulun bakal maringake pusaka ketiga kang den sunampil Kakang Semar. Lan diwasani ana wigati apa dene sira swan kahyangan tanpa timbang. Lawangan napa kula? Kula mboten sarujuk anggen sing ngandika badhe maringake ngampil pusaka ketiga dumateng Kakang Semar. Sebab Kakang Semar menika titah. Bentenipun menapa titah sanes boten diparingake ngampil. Bar Kakang Semar kok diparingake niku teges. Senadhi kulun boten dan cindewan siladan. Ngalangi Kakang Petro kalian Bagong kula. Petari Durga, kula sowan mriki boten sowan paduka. Ingkang kula sowani kulun Bathara Guru. Tur Bathara Guru pun badhe maringake. Kok sampeyan malah dadi palang. Nek sampeyan sing ora entuk Petro wis diparingi Purbawasih saka Bapak Semar. Rawe rantas malang putung mesti dalat putung. Petro kan Bagong waspadakno aku sapa? Diwasani putrane Bathara Guru Nangkasa. Oh, nek salah. Bathara Guru kok anake akeh ngoten. Sing barat sapa kok sono? Perkara bareng karo tragil iku dudu perkaramu. Putrane ulun Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Sasat Jawata iki putrane jenengan kabeh. Kowe lah salah.
kandhani para titah. Dawuh para titah cukup dua saja. Leo. Kalau terencana lebih baik. BKKBN itu keren. Ora peduli. Bagong ora pitur menawa kowe bakal mboyong pusaka tiga, aku kandhane mati dening aku. Jambu diponir kala kembang perlem pertangga jiwa saha godhong kelor biar kaya kenapa kok bor sewu tumuju ing karang kadempel kangge sarana brasta santing. Guru kowe kang Prapto, Kakang Ismoyo. Aku ngestreni saha nyenguyung apa kang dadi lekasira. Kakang Toyontaka bebarengan wiwit kawula alit nganti para pejabat negara. Sareng-sareng ndasta santing. Mula Kakang kami sarana pusaka ketiga wujude kembang jambu diponirwala pelem petangga jiwa lan godhong kelor. Muga Kakang Semar kasembadan ndasta santing ing karang kadempel kene saha ing wilayah Bluro lan Nuswana sedaya. Aku ngaturake banget panuwun Guru. Ngaturake banget panuwun karo Bathara Guru, Kepala BKKBN.
Pati Duro Balai POM saha lan sak pinunggalane. Muga-muga kanthi adicara ini siang samangke sukses boten wonten halangan satunggal menapa. Neng ora-ora nunjuk es Kabupaten Blora ugi tansah sukses. Ngoyak Dara nyang Desa Aru Kabupaten Blora mesti maju tepuk tangan. Hayu, hayu, rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi